Enjing sederek, pripun kabare? Muga-muga tetep seger waras ya. Kathah pawartos ingkang aktual sampun kula ringkes kagem panjenengan sedaya. Kalian kula Fadia Bunga Astri Asmara menika pawartos jangkepipun. Lajengaken informasi sekaten, salah sawijining aset budaya ingkang kasih terus dirayakaken lan ngreksa dening masyarakat wonten Kutha Solo kagem mengeti Maulid Nabi. Sekaten saiki balik dianakake luwih meriah saka pahargyan-pahargyan sadurunge. Sekaten dados warisan budaya Kutha Solo Jawa Tengah ingkang kemelap tradisi sejarah. Saben taun pahargyan sekaten dianakake ing Kraton Surakarta ing sasi Rabiul Awal tepate tanggal 6 nganti 12. Saderengipun ngawontenaken upacara adat kalebet sekaten, Kraton Surakarta badhe ngawontenaken wilujengan utawi kawilujengan. Salajengipun Kraton Surakarta ngawontenaken prosesi miyos bangsa. Inggih menika prosesi gamelan ingkang kasimpen ing Kraton Surakarta dipun bekta dhateng plataran Masjid Agung kangge dimainake 7 dina 7 wengi. Proses pungkasan sing uga dadi puncak acara yaiku grebeg Maulid utawa gunungan sing isine hasil bumi ingkang kirap saking Kraton Surakarta menyang pelataran Masjid Agung sing biasane direbut dening masyarakat sekitar. Kraton Surakarta uga ngawontenaken pasar rakyat suwene sewulan kangge meriahke pahargyan sekaten. Ing acara iki ana macem-macem wahana favorit kayata ombak banyu, tong setan, kincir angin, kora-kora, lan akeh liyane. Masyarakat uga nggunakake pasar rakyat kangge mburu kuliner, oleh-oleh, lan dhateng busana icas Kutha Solo. Mekaten pawartos dinten menika, kula Fadia Bunga Astri Asmara ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Oh my god. Kandi. Bruh.